kita kan. Menapa sampun sedaya sampun sambono. Pengawake Wahyu Purba Sejati ing ngasor jeneng ulun kok kakek. Perkencang kakak kemarin bayo. Enggak guru harus menteng yang tak dosa. Tuh, dengan itu ada guru. Bila menikah romo semono, enggak sampun yang berpegang. Romo dengan dengan itu ada guru. Pasti nyuruh aku pagi panitisan ingat dia kok ada guru. Oleh dia kakak. Yo ing kalungan iki Ustadi wis para Jawa Treta ing kalungan iki daya-daya bakal ingkang kaya pantisan ingkang mapan ing astana Gotoladono kang dadi ajane tumurune kanugrahan sinebut